menjawab pertanyaan tahun Hijriah ndek videoku sak gurunge sing ndek ngene gawe kalender ambek sing goleki tanggal ulang tahun. Oh, dina ulang tahun. Ono sing takok, "Lah iku kan Masehi lek misale Hijriah iso enggak?" Lah video iki gawe jawab iku mau. Ya wis, ayo ditolak. Let's go. Yo iki teko pitakonan sing hari ulang tahun wingi ku ya sing gurung hari ulang tahun delok ndek videoku sing kono. Lek sing wis mari ndelok mesti ana tutukane sing iki. Iku wingi ana pertanyaan. Lek iku kan tahun Masehi, lek tahun Hijriah iso apa gak? Nah, iki ya. Wis, ayo adik-adik disemak. Langsung ayo. Iki tak duduhi kerpekan maneh rek. Lek sing wingi kan iki tak kek contoh ya sing ndek kuning iki. Ndek kuning iki. Iku goleki dinoe, ketemune Friday ya. Iku sing cara keempat. Nah, koyo ngene iki rumuse ya. Lek sing cara kelima iku mek B3 ngene terus di custom format cell. Ngono maksude yo. Iki custom, iki gawe DDD iki diinput dek kene, langsung di oke, langsung metune Friday. Ya, tak baleni maneh ndek kene. Iki, ya kan? Rumusnya padha, iki wis tak ketik, ya kan? Nah, iki tak duduhi maneh. Lek misale iki dadi bahasa Indonesia iso gak, Lik? Ya kan? Iso. Lah rumusnya kok ngene iki, Rek. Yo. Apa iki kok ana $, strip dash yo 421. Nah, iki asline kode, Rek. Dadi kode sing menerjemahkan bahasa Inggris nang bahasa Indonesia. Ya, nek kepingin dicoba yo ngene iki ngetike wis. Yo, ketikan plek koyo ngene, ya. Sik, tak jajal nek ngene sampinge kene wis. Yo, tak jajal maneh yo. Sama dengan teks yo kurung B3 koma yo petik iki tanda duduk tunduk tanda kurung lho yo iki ngene gawe tandha ngono iku mbuh apa jenenge ngono iku wis rek yo 421 yo mari ngono tandha ngene ndu cedheke P pokoke ngene yo mari ngono jero lupat petik yo kurung tutup. Oke yo tak enter rek lho iso dadi Jumat. Lek iki kan Friday ya kan. Ya, lek kan Friday, lek ditambahi ngene iki iso dadi Jumat. Wis iku wawasan maneh ya. Mari ngono lek kepingin ditambahi rek iki, ya. Ditambahi Friday 01 Januari 2021 iku rumusnya kaya iki. Wis ya. Contohan plek wis iki wis. Waduh aku lek ngetik iki kok apa ya? Keliru-keliru rek wegah aku. Ya. Kok mesti nggarai elek-elek ya aku gak iso ngetik ya. Nah, lek everyday 01 Januari karena contohnya 1 Januari 2021 ya. Lek kepingin bahasa Indonesia iki rek ni sore. Yo, rumusnya podo tapi mbok tambahi koyo iki mau. $421 mari ngono iki tanda apa sih iki? Sing tanda kurung tapi kotak ngono rek. Ya wis pokoke tambani ngono. Iku dadine bahasa Indonesia rek. Jumat, 01 Januari 2021. Wis tambahno kok ngene. Wis yo, lek sing berikute iku iso mulai sing wingi njaluk tanggal Masehi wingi ya, Masehi ngene. Lah iki rek contone. Oke yo, iki contohan plek kok ngene iki. Ki lho rumuse. Yo ndek sebelah iki. Teks B3 $2350000. Aja sampe keliru pokoke yo. DD papat yo. Mari ngono DD ping 4 Y ping 4. Wis iki contohan plek. Metune koyo ngene iki engko. Lah iki rumuse nek nduri. Ya. Wis yo. Iki kan cara Arab rek. Ya iki 2021 iki lek gak salah ya. Dadi tanggale karo taune iku basa Arab. Sing ndek ngisore iku dadine koyo ngene rek. Yo, lek iki kan tanggale karo taune dadi basa Arab. Lek sing iki gak ya kualikane dinoe karo bulan iku dadi basa Arab. Iku gawe kode iki rek kon. Yo. Iki adik-adikku wingi sing takon yo. 1770401 wis liyane padha plek. Nah, mari ngono lah iki mulai tahun Hijriah. Jawabane ndek kene sing ya.
tahun Hijriah iki yo 1 Januari 2021 iku ketemune iku ya iki rek 1442 yo tanggal 17 bulan yo ambek dino iki Jumadil awal rek iki lho Jumadil awal iki tapi basa Arab ya rumuse apa iki wis padha tapi kodene deloken kodene beda yo tak gedhekno nek ngene iki lho 1170401 wis yo. Nah, sing ni sore aku kepingin bahasa Arab kabeh lek. Oh, boleh ngono kan ya. Iki kodene ojo sampai keliru ya. Sing iki adik-adikku ya. 2350401. Rumuse kabeh padha, iki kabeh padha kabeh. Cuma kodene tok iki sing beda. Wis ya. Nah, saiki iki sing rada dawa rek. Iki metune iso dadi Jumat 17 iki tanggale Hijriah yo. Taune 1442. Nah, iki bulane basa Arab iso nek pinggir kene. Rumuse yo apa? Sak gurunge mlebu nang kene awakmu tak dudu dhisik. Iki awakmu nggawi yo tabel. Nah, koyo biasa rek tabel bantuan iki tak gaekno ya. 1 sampai 12 iki apa lek ngarani yo Hijriah, bulan Hijriah iku rek wis ngono iki lah ya. Iki wis tak tulis kok ngene iki. Nah, lek wis mari mbok gawe sel bantuan ngene, saiki awakmu gawe rumus kaya iki plek wis iki. Wis yo, iki tak duduno tak gedhekno. Nah, iki engko lek awakmu asarasen nulis, ya asarasen ngetik kok dikliru, iki engko tak copy ndok deskripsi wis kari ngopi tok. Enak kan ya. Iki tak duduhi maksud rek yo. Teks yo B3 iki sing kode digawe Jumat bahasa Indonesia iki yo. Mari ngono ditambahi dan teks yo. Iki dinoe iki sing tanggal 17 iki rek, tanggal 17 iki lho yo. Kodene iki digawe Arab dan teks maneh yo. Iki bulane yo digawe Arab. Wis yo. Mari ngono teks maneh iki tahun Hijriah ndek kene. Ya bener tahun Hijriah ya iki. Wis yo. Nah, sing paling rada njelimet iku sing nisor dhewe iki. Nah, ayo iki sing tulisan Arab iki iso dadi Jumadil awal 1442. Rumuse me padha karo sing dhuwur iki rek ya. Tapi sing ndek kene ditambahi rada dawa titik. Yo, tak jelasno. Cek yo. Teks B3 padha mau ya iki Jumat, iki teks B3 digawe tanggal DD iki tanggal rek. Iki kayak ono spasi ya, supaya ono spasine kok iki niki. Lho, sik. No, iki supaya ono spasine antara 17 sampai Jumadil iki. Wis ya. Nah, mari ngono iki lho sik tutuk nimo. Nah, iki DD yo. Mari ngono ditambahi indeks ya. Indeks sheet 1 lah iki asline ngeblok tabel rek. Tabel sing diblok iku yo tabel iki diblok kabeh ngene iku. Nah. Wis yo, paham yo. Iki dadi sing iki lho, sing iki ngeblok tabel rek iki. Nah, iki yo. Mari ngono tutukno teks iki bulane ya iki mon iki maksudnya bulan rek ya. Mari ngono ditambahi loro. Kena apa loro? Iki ndek ngene kolom sing nomor loro. Iki kolom nomor 1. Dadi engko sing metu kan ndek kene Jumadil awal rek kene. Bulane kan bulan 5 lek Hijriah. Ngono lho rek ya. Nah, mari ngono ditutukno maneh tahun. Nah, iki tahun. Teks B3 wis. Iso. Iki penjelasan iki kena opo kok gak tak ketik rek nek kene ngetik kusule has rumuse kaya iki, mari ngono hasile kaya iki. Wis kaya ngono wingi sing takok tahun Hijriah ya. Wis ngono tok sik. Suwun. Nek misalnya sih guru ngerti, gak apa-apa takok di komen. Ya, engko pasti tak jawab, insyaallah. Ya wis, muga-muga video iki mau jawab pertanyaan sing wingi ono sing takok nek ngene komen. Ya.
selamat mencoba, tetap semangat, ojo lali jempol rek. Sing kurang